gegarane wong akrami lah wau kampung ngemutke barange dibetoto Kang Mas kagem Sri panganten ke kali ora apa-apa tak ndekke luput salah to salah luput ngono tutu bondo tutu rupa amung ati pawit tane Kang Mas atus Apa, kula Ngayu? kalian jenengan Nggih. tutu bondo tutu rupa Tapi itu hanya hoak. Hoak. lho nyatane kula kalian Lho. jenengan niku awet pirang-pirang tahun lho Iki ngene, Nduk. Tipe. Betul cantik. Betul rupane ganteng gede dhuwur. Nek ora ana duit ora duit ndelendut. Oke, Apa ya sih? bondo ya rupa ya duit Oh, iki. ngoten. Ya contohnya ngene iki. lah nggih Begini tuh ora baen-baen loh. lah nggih Puluhan yuta. lah nggih Luput pisan kena pisan yen gampang-gampang nulih gampang ora ya ayo sambung yen angel yen angel foto monggo yen angel angel ka langkung tan kena dinumbas arta Oke, ah foto ya Nduk. nggih Santai mawon, sing penting alon-alon. heeh kali ising koyo ngopo nyatane kalakon seprene Lah, lah. malah bangun tresno Sing saya sing arep Nduk, arep lakonan Nduk yo. Tutu rupa Iya, iya. Hup. Wah. Nduk Absari tamune Banyumili berkah barokah yang sudah memberikan ucapan doa restu buat Mas Nganten, Mbak Nganten yang sudah menjadi ratu dan raja sehari semalam, Mas Ahmad Sebeki dan Mbak Deji. Agak salaman aja. Oke. Karo lagu. Oke. Monggo lanjut. Ngapunten Romo.
Nggih. Guyang-guyu. Nanggap larang yang ngene iki Pak, kudu jenengan kudu Lah seneng. nggih dibela-belai Mara Tresna arep terbang ning Papua mboten sios nggih Pak nggih. Nggih. Nah, mangke bar niki ditenggo lagune jenengan napa? Napa? Podang kuning. Podang kuning. Dibawani Nggih, oke. siap. Nggih, Ibu. Nggih. Mugi-mugi mernani penggalih nggih ditenggo. Ayo share Mas nganten. Nggih. Mangke dipun tenggo lagune napa Cahayu Mbak Deci. Kok lagune apa Mbak Kayune? Ayo aja sini-sini napa kok kacane derek duluret. Mini kula nggih Pak Gareng. Temenan nggih. yakin. Oke. Mudang anak, Mudang ya raman anak, lepe nang si ngomong Bobo. popoke sing mriki gelem joget ora apa-apa ya kowe. Ayo lanjut Mbak Kayune. Ya. Oh nggih ninggalkan Transragen. Ati-ati wong prasaja. Nduk Cahayu. Alhamdulillah keliling-keliling sampun kathah ingkang nyuwun lagu wonten Mudang Kuning ugi wonten ninggalkan kesan saking keluarga Sragen ugi wonten Mudang Anak. Lah, lah. Sing sayo sing rukun. Mbak Yati. Alhamdulillah dulur-dulur yang di belakang prasmanan ini juga nanti ada yang mau nyanyi. Oh, nggih. Mas pokoknya ditunggu nggih Mas. Lho kok sampean ngendelik lho aku Lho. padosin jenengan sampai lali lirik lho. Aku mencari mangsa. Cari mangsa. Oh, nggih, Ampun pados nggih. rondo-rondo nggih Oke, Kang napa ditunggu? Mas. Sehat. Mm-mm. Lanjut niki pokoknya bariki satet-satet Sragenan. Oke, baik. Kebiasa golek bensin. Tetep benda tuturung kanca-kanca Mara Tresna, saya selalu merapat. Ini ibu penjaga prasmanan panitia minta campur sari tapi belum terpikirkan masih. Pokoknya sing enak sing kendangane koplo. Anjir. Anduk, keripik gedang keripik telo. Ini permintaan dari yang tuan rumah minta podang kuning atau podang jenar. Terus keluarga Sragen yang berseragam minta ninggal katresnan sapa ngundang anak mau joget semuanya. Oke, Jambu Alas, ini Jambu Alas.
tentunya satu demi satu lagu ini putar. Yuk sekarang gilir mana jenengan Tali Kutang. Oke siap. Iki gilirannya Mbak Icis. Oh entek. Entek yo kokoh. Ayo hap kok mandek. Mang Asep, yo kembang rawe. Hei. Monggo Bu. Goyang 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 ayo muda. Wah.
Dalem. Ini bapaknya minta ngundang anak. Nggih. Monggo. Aku tak ning kene. Si Mas. Menawa iki kok nak metu meneh. Iki yang metu meneh. Layang kangen. Bapaknya sampun ibune dereng lho. Ayo bawa lek. Tinggal meleh. Karo bawa lek mlaku lek. Ya, siap. Nadyan wujud temong peksi agawe talining bronto Aku seneng lo Mas jujur karo suaramu Mas. aku seneng paring Sumpah yakin. alus manis tur merak ati Tuk brangkung bang. utuh Utuh toh. wos suwenggon kula lono Bebelo. Wirat golek isi podang jenar tan urung Sri Huning. ibu ngaing atiku Kuwi jenenge nek cara ngono aku ki cengkok Candra Lukitan. ya ora cengkok dalang gino ki ya namanya ya nyanding bisa dadi tombo Pak. Lenggah mriki napa beksan? ayo yo Lenggah mriki napa beksan? Mriki mawon. Lalu kok kene, jare lu kok kene. Halo kala.
Dek Yati, Kemon. Oke. Kita berdua ngudang temanten berdua.
sampun disrakani. Nek latihan ki Yuk. Ya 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 ya. La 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 la. Yo.
Bapak sampun nggih, dilanjut apa Nggih. meleh? Napa meleh, Pak? Sampun. Sampun. Lanjut. Lho, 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 lho.